Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Azkar lil Imam An-Nawawi sak mangke wasabbih bihamdi rabbika bil asyi wal ibkar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala wasabbih bihamdi rabbika bil asyi wal ibkar. Wasabbih lan nyucekno sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran sira, bertasbih dan bertahmidlah kamu bil asyi ing dalem waktu sore wal ibkari lan ing dalem waktu isuk. Bertasbih itu untuk memurnikan tauhid kita kepada Allah dari segala prasangka sifat yang kita sandarkan kepada Allah yang itu tidak layak Allah dari yang seperti itu. Kadang kita niku ngonten nek mboten dielmoni sing temenanan ada prasangka-prasangka kepada Allah yang tidak benar. Lah niku nggawe wasabbih niku Allah tidak seperti yang kita prasangkakan itu. Memuji niku isuk sore pancen pengakuan kita terhadap segala pemberian nikmat karunia dari Allah yang tidak bisa dihitung. Bihamdi rabbika, kita muji datang Allah waktu sore, waktu isuk niku menunjuk perwakilan mawon nggih. Perwakilan ketika menjelang terbenamnya matahari dan ketika menjelang terbitnya matahari niku menunjukkan sepanjang hari dan sepanjang malam. Menjelang terbenam berarti menjelang malam, menjelang terbit berarti menjelang siang. Sehingga niku simbol bahwa selamanya kita itu akan bertasbih dan bertahmid kepada Allah. Panjen tugase hamba, tugase makhluk niki yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dan kita termasuk bagian dari itu. Kalau kita tidak bertasbih, bertahmid, lah kalah kali makhluk-makhluk yang lain. Semuanya bertasbih kepada Allah. Kok kita mboten lah niku. Padahal kita sing diparingi akal. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah Subhanahu wa ta'ala wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghuduwi wal asal. Wazkur lan nutura sira zikira sebut-sebutan rabbaka ing pangeran sira, zikira fi nafsika ing dalem awak sira. Ucapkan untuk dirimu sendiri tadarruan
Kelawan DP dengan rasa tadarruk, rasa merendah di hadapan Allah, wa khifatan lan kelawan rasa wedi, seperti menghadap seorang raja, ada rasa takut, segan, haibah. Wadunal jahri lan sak ngandhape banter minal qauli, utawa wa khifatan lan kelawan samar, wonten nggih. Nek khauf niku wedi, khifah niku samar. Wa khifatan lan kelawan samar, lirih. Wadunal jahri lan sak ngandhape banter, lirih tapi mboten sampai gak krungu blas. Nggih krungu. Sebab nek nduk jero ati terus niku ngantuk. Nggih. Kale nyuwara tapi mboten perlu banter-banter. Sebab banter niku rawan dengan riak, rawan dengan pamer. Rawan nggih mboten mesti, nggih. Cuma rawan. Tapi kalau lirih, sekira diri kita sajalah yang mendengar fi nafsika niku, niku sudah cukup. Supaya nambahi tadarruk kita kepada Allah dengan suara lirih, itu nambahi tadarruk, nduduhno adab, nduduhno akhlak, bahwa kita itu mengagungkan Allah, bahwa kita itu merendahkan diri kita di hadapan Allah. Lah nek kalian bentak-bentak la ilaha illallah, la ilaha, lah niku bentak sinten niku? Wong zikire karo Allah, tapi ngonten niku kadang duwe niat, cuma coro adabe zikir mboten sae, tapi kadang duwe niat sing apik, nggih ngejur kerase atose atine niku nek bener niate ngonten. Tapi nek enten riak, lah niku sing kata-katae. Pokok banter niku rawan riak, nggih rawan ganggu. Sing bener sing pas nggih kados Quran niki, wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'a wa khifatan wa dunal jahri minal qauli. Ucapan yang tidak terlampau keras, lirih, lah niku mandes nduk jero ati mandes. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kayak awake dhewe dilepok-lepokno nduk atine. Nek cara Qadiriyah Naksabandiyah niku dimulai dari niki nisore susu kiwa niki. Lah niku diseret nang ngene nisore susu tengen. La ilaha munggah, la ilaha sampai tutuk ndukure susu tengen. Illa digeser nang ngene kiwa ndukur, begitu Allah illallah dilebokno menisor malih nang nisore susu kiwa niku. Niki panggonane ati. Nggih. La ilaha illallah melbu. Liri mawon ge awake dhewe. Nggih. La ilaha illallah. La ilaha niku mboten enten pegel. Zikir kaya monten niku mboten enten pegel. Jadi saking kiwa nisor
la nengen nisor ilaha mungga mendukure susu tengen la ilaha illa geser ngiwa malih nang ndukure susu kiwa illallah menisor masuk nang jero ati nisore kiwa niki illallah. Nah niku mulane enten sing ngetutno sirahe ngoten niku la ilaha illallah la ilaha illallah enten sing ngetutno kali sirahe. Bil ghudui ing dalem waktu isuk wal asali lan ing dalem waktu sore. Ketika pagi dan ketika sore. Sangat banyak sekali. Niki kan babe mayakuluhu ba'dal asri ila ghurubis syamsi. Ba'dal asri ila ghurubis syamsi nggih wa qabla ghurubiha bil asyi. Terus ten mriki wal asoli niki ba'dal asri ila ghurubis syamsi. Zikir setelah salat asar sampai terbenamnya matahari. Maksudnya waktune antara niku antara ba'da asar sampai terbenamnya matahari. Mboten kudu mari asar tes terus sampai maghrib zikir terus nggih nek purun nggih mboten napa-napa, tapi ndak harus seperti itu. Ada sebagian waktu dari mulai asar ba'da asar sampai terbenamnya matahari pun niku wis mewakili, entah niku di awal ba'da asar tes utawa di tengah mangke menjelang sebelum maghrib nang pawon malih siap-siap buka, siap-siap nopo ngonten baru terus atau ujungnya nggih. Ujungnya kali ngenteni adzan maghrib dalam keadaan berzikir. Monggo sing longgar waktune yang mana atau seluruhnya ya boleh saja. Wis aku wis gak ono aktivitas tak gawe zikir ba'dal asri ila ghurubis syamsi nggih boleh. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah taala. Niki Imam Nawawi menyebutkan beberapa. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Yusabbihu nyucikake lahu marang Allah fiha ing dalem masjid ing dalam masajid bil ghudwi ing dalam waktu isuk ghadah niku sarapan pagi wal asali lan ing dalam waktu sore. Sapa yusabbihu niki faile sapa rijalun pira-pira wong mboten kudu wong lanang. Sebab sing zikir mboten cuma wong lanang, malah zaman sak mangken iki sing seneng zikir malah ibu-ibu. Sapa rijalun pira-pira wong menunjukkan kesempurnaan. Bahasa rijal niku orang yang sempurna, orang yang istimewa. Rajulun niku ketika disebut rajulun niku orang yang istimewa. La tulhihim kang ora ngelalekake ing rijal apa tijaratun perdagangan.
wala bai'un lan ora dol tinuku, tidak melupakan, tidak melenakan mereka an dzikrillahi saking zikir marang Allah. Ya dagang, ya dodolan, tapi zikire niki mboten ilang. Nggih. Zikire niki mboten ilang. Nggih. Nek cara Quran sing sering nggarai zikir ilang niku nggih amwalukum wa auladukum niku. La tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Jangan sampai melupakan kalian harta dan anak niku. Demi harta, demi anak. Lah niku kadang wong lupa. Ngelompok-ngelompokno demi apa? Demi anak. Sampai lali zikir marang Allah. Puncake zikir nggih lali salat niku. Waqat taqaddama lan temen wis dhisik keterangane apa annal asala sak temene maknane lafat asal bil ghudwi wal asal niku iku ma waktu bainal asri ing dalam antarane asar wal maghribi lan maghrib niku jenenge asal. Sore antarane asar dan maghrib. Lah niku waktu sing bagus digawe zikir. Pagi menjelang terbit ngenten iki simbol kehidupan. Nggih. Sore menjelang matahari terbenam niku simbol kematian. Mari ngonten bumi niki gelap. Gelap niku mati. Nek isuk ngenten niki dilungkas bumi niki terang. Terang niku urip. Sehingga cocok nggih wa mahyaya wa mamati niku urip mati nggih urip niku isuk mati niku sore. Sehingga orang yang mendekati usia kematian niku disebut usia senja. Usia senja. Nah, maksudnya usia yang mendekati kematian. Senja niku kan sore. Pancen sore niku simbol kematian. Artinya hidup dan mati ini untuk Allah. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lah niku pengejawantahane prakteke niku nggih zikir pagi dan sore bil ghudwi wal asal niku buktine kalimat kita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati niku wa mahyaya wa mamati niku nggih wong durung mati kok. Durung mati niku ya napa kok iso muni wa mamati lillah. Ya sore niku. Zikir sore ba'dal asar ila ghurubi syamsi niku simbol mati sehingga sah bener ucapan wa mahyaya wa mamati kita lillahi rabbil alamin niku bener polahe wonge iki nek isuk zikir nek sore zikir. Lah nek isuk ngitung dhuwit sore ngitung dhuwit lah pundi bukti wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wis gak usah seharian. Zikir niku gak perlu seharian misale nek gak iso. Ya wis dijupuk pucuk awal pucuk akhir niku. Awal akhir niku penting man asyraqatil bidayah asyraqatin nihayah. Yang permulaannya bersinar, penutupnya nanti juga bersinar. Awale apik, sorene mangke nggih apik. Muncule apik, terbenamnya nanti juga baik. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita fi kitab Ibni Sunni ing dalam kitab Imam Ibni Sunni bi isnadin dhaifin kelawan sanad dhaif an Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
La'an ajlisa. Lho niki masih hadis dhaif niku diamalno. Nggih. Mulane para ulama bahkan sing terkait fikih mawon hadis dhaif niku nggih dilebokno. Dan menjadi bagian dari perangkat hukum juga, pendukung perangkat hukum. Wonten mulane ulama-ulama hadis niku nggih ditulis. Pokok sing mulai ngerusak niku mulai enten Albani niku. Dibagi-bagi Tirmidzi sahih, Tirmidzi dhaif, Tirmidzi sahih, Abu Dawud dhaif, Abu Dawud. Seolah-olah kita ambil sing sahih, sing dhaif seolah-olah kongkon buak. Nggih. Nggih niki muncul mulai tahun 1990 niki rusake tatanan hadis niku dan dananya besar, kitabnya disebar sak jagat dengan harga yang murah. Kitab terbitan mereka niku murah-murah kitab. Liyane gak iso ngedol kaya ngoten niku dheweke niku iso. Karena tujuannya bukan bisnisnya, tapi penyebaran fahamnya itu. Sehingga wong kadang tuku kan mboten penting isine, penting murah ya. Iki ae murah. Nah, ini wis kena murah rusak. Niku dipropagandakan wonten Sahih Ibnu Majah, Dhaif Ibnu Majah. Dulu mboten enten ngoten niku. Tidak pernah ada dulu niku. Padahal rumiyin niku ulama ahli hadis kabeh. Dipisah dalam kitab khusus Sahih Tirmidzi satu kitab, Dhaif Tirmidzi satu kitab. Nah, sehingga seolah-olah sing iki gak iso dienggo iki polahe dhaif lah. Padahal diamalkan dulu niku hadis dhaif itu diamalkan, ditulis itu karena diamalkan oleh ulama-ulama niku. Dhaif kan hadise. Wong Imam Malik niku malah cekelane niku kali amali ahli Madinah. Perilakune penduduk Madinah. Imam Malik niku wafate niku tahun 197, masih dekat. Cara sik 100 sebelum 200 Hijriah. Nggih. Generasi tabi'in itu masih banyak yang hidup di Mekah niku, muridé sahabat niku sik akeh. Dadi Imam Malik mboten repot-repot hadis iki sahih mboten. Didelok kelakuane wong Madinah niku mawon. Wong Madinah niku salate ya apa? Wong Madinah niku terkait itu halal atau haram. Orang Madinah ngonten mawon sebab iki menangi sahabat iki. Guru-guruku iki menangi sahabat. Dan jumlahnya ndak 1-2. Wis akeh benere. Nah, termasuk salate wong mazhab Maliki niku mboten nate sendakep niku polahe Imam Malik walaupun hadise ana sendakep macem-macem Imam Malik mboten geser. Dan itu sah. Sebab aku ero dhewe tabiin kabeh 200 iku nek salat ndongane Madinah iku tangane gak atik sendakep. Walaupun hadisnya enten sendakep macam-macam niku Imam Malik mboten geser. Wis aku gak ndelok hadis aku. Aku ndelok kelakuane penduduk Madinah iki. Kan mestine niru wong sadurunge. Niru sadurunge ya niru Kanjeng Nabi. Nah niku. Tapi karena itu tidak prinsip, tidak pokok nggih biasa, Bud. Nggih. Dan fikih itu memandang yang seperti itu biasa. Mboten perlu digawe-gawe. Sakjane sing bener sing ndi? Masih muni bener kabeh lak nggih mboten napa-napa sih. Kok kudu bener iki iku salah. Iki swarga iku neraka kok kudu ngonten niku lho lapo. Nggih. Muni bener kabeh lak mboten napa-napa. Nggih. Wong mboten prinsip. Kecuali la ilaha illallah lah niku prinsip. Kecuali salat 5 waktu lah niku prinsip. Nek terkait sing mboten prinsip-prinsip ngoten niku masih muni bener kabeh lak nggih mboten napa-napa sih. Gak kudu menang-menangan bener iku aku keliru iku, gak kudu ngoten. Nah niku sehingga biasa nggih. Kemarin waktu ten ngene daleme Syekh Muhana niku ten ngene Al Baitil Muhammadi niku. Niku
ngaji Ihya Rebo malam Kemis niku. Ngaose niku ba'da maghrib. Ketika sholat maghrib niku sing ngimami mazhab Maliki. Imame jas-jasan, dasian, celonoan ngoten niku mboten nate kopian. Mazhab Maliki, cara ngimamine niku mazhab Maliki. Tangane mboten nate sendakep. Dikelembrehno menisor, Fatihah mboten nate bismillah, tutuk Maliki Yaumiddin diwaca pendek Maliki Yaumiddin. Nanti sholat isya sing ngimami mazhab Syafi'i di satu masjid yang sama. Nggih biasa mboten kudu iki wonten ya. Gara tukaran, sing gara tukaran ya wong sing ruwet-ruwet ngoten iku. Sing kabeh iku kudu padha, kabeh iku kudu seragam. Nek gak padha berarti sijine salah. Nek gak seragam berarti sijine bener, sijine salah. Nggih, sikap-sikap seperti itu yang dimunculkan, yang justru mereka melahirkan kelompok-kelompok baru yang aneh malah. Sesama mereka sendiri saling tahdzir, saling melarang, ojo ngaji merono ustadz subahat, ojo ngaji merono. Enten istilah ustadz subahat, tahdzir niku nggih mulai tahun 1990-an niku. Islam zaman akhir niku wonten niku. Ngajine mboten rutin urut kitab, kajian tematik berdasarkan yang lagi tren, yang lagi disenangi atau apa. Mboten urut. Jadi pola fikirnya niku juga tidak runtut, cara berpikir terhadap agama niku ndak runtut. Sehingga kacau, acak niku kacau. Kadang bahas iki moro-moro mencolot bahas iku, kadang bahas niku tengere wong bingung ngoten. Nggih wis ngaji urut ngenten iki wis sak tutuk-tutuke kitab niki sehingga pola fikir niku terbiasa tertib, urut, teratur. Kesuwen mosok kedhiyen bahas iki ae. Lah niku mulai niku. Mulai cirine wong gak sabaran niku wong bingung. Wa rawaina lan ngriwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni bi isnadin dhaifin an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus Kanjeng Nabi la an ajlisa ma'a qaumin yadhkurunallaha azza wa jalla min salatil asri ila an taghruba syams ahabbu ilayya min an a'tiqa samaniyatan min waladi Ismail. Laan ajlisa yakti utawi yen to lungguh sapa ingsun ma'a kaumin sartane kaum. Niki nek konteke zaman Kanjeng Nabi nggih ahlu sufah niku. Orang-orang yang selalu berada di masjid berzikir polahe mboten duwe napa-napa. Oma gak duwe, keluarga gak duwe, bondo gak duwe, modal gak duwe. Nggih. Sawah, kebun, pasar gak duwe pun. Memang mereka datang dari tanah jauh niku untuk menuntut ilmu. Melok Kanjeng Nabi. Terus turu ten ngene kiwa tengene Madinah mriku. Masjid Nabawi mriku. Nek sak mangke nggih sese lore makom niku. Sing enten kotakane pager dukur niku. Nah niku nggone Kanjeng Nabi nerima tamu, nggih nggone Kanjeng Nabi, nggone sahabat-sahabat ahlu sufa istirahat ten mriku. Mulane mesti penuh ten mriku. Aku lungguh bareng kaum sing penggaweane zikir nang Allah Azza wa Jalla min sholatil asri awit. Mine niki awit jenenge min ibtidaiyah. Permulaan dari min sholatil asri awit saking salat asar. Maksudnya ba'da salat asar. Ila antagrubatu meka yen to surup terbenam opo asyamsu srengenge iku ahabbu luwe demenake aku luwe seneng iku. Nah niki kan
bentuk keberpihakan Kanjeng Nabi, bahwa Kanjeng Nabi niku berpihak kepada orang-orang lemah. Nggih, mereka niki dianggap orang-orang lemah. Nggih. Sing gak ana penggawean liya wis tak gawe dzikir ae. Nah, tapi Kanjeng Nabi aku luwih seneng iku. Lungguh bareng wong-wong sing zikir ba'da asar sampai maghrib min an atika tinimbang yen to merdekaake sapa ingsun sama niatan ing wong 8, padahal memerdekakan satu saja sudah istimewa. Nggih, wa ma adraka mal napa nika fakku raqabah nika. Fakku raqabah. Memerdekakan budak niku aqabah. Jalan yang sulit yang jarang orang mampu melewatinya untuk mencapai keridhaan Allah, yaitu rela melepaskan budak niku rumin kekayaan karena dibeli, sehingga melepaskannya itu berat, rugi. Wong biyen tuku kok tak culno. Padahal melepaskannya itu melepaskan kemanusiaan niku sing nilainya tinggi. Wong menungso kok dibatasi, menungso kok diperbudak. Merdekakno. Lah Islam niku datang di situasi zaman di mana perbudakan itu sudah menjadi hukum internasional. Kalau tiba-tiba datang lalu melarang, mengharamkan, ya Islam akan ditinggalkan. Solusinya nopo? Dereng enten solusinya. Sebab kadang budaknya sendiri tidak mau dimerdekakan. Budaknya sendiri itu tidak mau dimerdekakan. Jenengan nek pagi ningali film Nabi Yusuf nang TV 9 niku, waktu episode Zulaikha mulai bangkrut niku. Budake dikengken metu niku mboten gelem. Karena di kehidupan di luar itu lebih sulit. Sebagai orang yang tidak punya saudara, tidak punya modal, harus mandiri niku sulit. Nek melok majikan niku enak wis kari mangan ngono ae, tandang gawe apa sak onoke mesti mangan, mesti ana nggon turu, cukup wis. Tapi kalau harus hidup mandiri di tengah-tengah gurun pasir, gak duwe modal, gak duwe kebun, jange tandang gawe nopo. Untuk kehidupan niku lho. Sehingga budak-budak sendiri itu ndak siap dimerdekakan niku. Nah, mulane nggih lewat dorongan-dorongan mawon, mboten lewat hukum. Sampai baru tahun 1800-an niku mulai sistem perbudakan internasional niku hilang. Tapi Islam sebenarnya sudah mempelopori dari dulu bahwa segala bentuk pelanggaran niku di dalam Islam niku mesti pertamae bebasno budak. Tebusane apa iki? Bebasno budak. Tebusane apa iki? Bebasno budak. Selalu niku untuk memelopori tidak adanya perbudakan. Tapi kalau di model sistem haram koyok khomer belum bisa. Karena niku wau budaknya sendiri saja belum siap, apalagi majikannya. Luwe tak senengi tinimbang aku merdekakno wong 8 gak sembarang wong niki, min waladi Ismail, saking anak keturunanane Nabi Ismail. Dulu yang diperbudak niku nggih wis rata-rata orang kulit hitam niku. Nggih. Di mana-mana niku. Nggih. Rasisme itu yang menjadi korban itu selalu orang kulit hitam sampai sekarang. Dianggap sebagai kasta terendah karena kulit yang hitam niku. Mulane kali Kanjeng Nabi diangkat Zaid bin Harisa dimerdekakan dan diambil anak angkat kulit hitam. Bilal bin Rabah dimerdekakan Abu Bakar, kali Kanjeng Nabi diangkat jadi muadzin Rasul. Mulya-mulyane wong muadzin niku, wong salat niku mulya, lah niki sing ngundang wong salat. Dan itu dari kalangan
kulit hitam. Kanjeng Nabi niku selalu memihak kepada orang-orang lemah. Abdullah bin Ummi Maktum niku wuto. Tapi ketika Kanjeng Nabi Fathil Mekah sing diserai Madinah niku mboten sahabat sing sehat-sehat sing wuto mripate niku mboten. Abdullah Ummi Maktum sampean tak titipi Madinah ya. Nek ana apa-apa tanggung jawab Madinah di tangan sampean. Niku Kanjeng Nabi supaya orang yang dianggap terpinggirkan niku termasuk orang-orang disabilitas itu diangkat, disejajarkan, punya kepercayaan diri. Mereka juga orang istimewa. Niku Kanjeng Nabi kat biyen ngonten niku. Dadi nek enten kampanye-kampanye ngonten niku Islam betul-betul sangat mendukung dan sudah dipraktekkan kali Kanjeng Nabi. Itu bukan dari luar Islam, niku dari Islam juga seperti itu. Cuma wong Islam niki kiblate pun jarang paham sejarah Kanjeng Nabi. Sing dibahas niku hadis, tapi hadis terkait gegeran. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalal. Hadis Nabi tapi sing dibahas niku mawon. Coba ngaji Syama'il Muhammadiyah niku. Asy-Syama'il Muhammadiyah Imam Tirmidzi niku tentang sifat-sifate Kanjeng Nabi. Utawa Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa niku supaya kenal nabine niku. Supaya kenal, kita niki seringnya malah mboten kenal perilaku-perilaku Kanjeng Nabi yang sebagaimana mestinya. Sehingga nyontone nggih nyonto kerase sing juru-juru dakwah niku dikira Kanjeng Nabi kaya ngonten. Lebih aku cintai daripada memerdekakan 8. Satu saja sudah istimewa, apalagi 8. Min waladi Ismail, memerdekakan orang yang kulit hitam saja semua orang menganggap itu keistimewaan. Apalagi iki ono wong Quraisy. Wong Quraisy niku kan waladi Ismail. Kok sampai dadi budak. Iku terus kok merdeka. Wah niku istimewa. Budak paling larang niku. Nggih, budak paling larang niku. Lah kok gelem memerdekakan budak sing paling larang. Nggih. Nah. Cara wakaf tanah ngonten wakaf tanah sing strategis. Nggih, di pusat bisnis, tepi jalan raya. Nggih. Harganya paling tinggi diwakafno. Wah niku paling abot kan niku. Ngeculno tanah yang seperti itu paling berat. Nah, cara sak mangke kaya ngoten niku lah. Sak mangke niku nggih wakaf niku. Wakaf sak mangke sing paling dibutuhkan niku wakaf digawe tanah makam. Wis mboten wakaf masjid malih. Masjid pun kuwatah, musala-musala sak mangke wis dadi masjid sedaya. Nggih. Sing mulai kehabisan lahan niku tanah pemakaman. Dadi jenengan nek diparingi rezeki golek tanah sing amba jenengan wakafno gawe pemakaman umum. Pemakaman umat Islam niku istimewa. Nggih. Karena itu sangat dibutuhkan sekarang nih. Wis masjid pun akeh. Nggih. Dan jamaah 5 waktu niku gak ono sing penuh. Penuhne kan nek Jumatan niku mawon. Nah nek kuburan niku penuh sedaya, mboten enten kuburan sing mboten penuh sak mangke. Jadi wakaf yang istimewa untuk hari-hari ini adalah wakaf untuk pemakaman umum niku sangat dibutuhkan. Pahala besar itu ketika pemberian kita itu pemberian yang sangat dibutuhkan. Nggih. Niku paling gede-gedene pahala niku ketika kita memberi di saat membutuhkan. Nopo memberi pinjaman itu terus Kanjeng Nabi pahalanya lebih tinggi daripada memberi sedekah. Karena memberi pinjaman itu kepada orang yang membutuhkan sampai teko gawe keluargane sing lara biaya pengobatan niku kan sangat membutuhkan. Walaupun bahasanya pinjam, aku nyelang gawe ibuku nduk rumah sakit. Lho iya. Iku lara apa aku krungu wis 5 dina mlebu. Iya wah niku
memberi pinjaman kepada orang yang sangat membutuhkan seperti itu, walaupun pinjaman nanti dikembalikan, itu nilainya pahalanya lebih besar daripada jenengan duwe didum-dumno nang ngone sembarang wong. Wis pokok tak anggap fakir miskin tak dumi, padahal fakir miskinnya jenengan dumi 20.000, jenengan dumi 50.000, nduk sae ana 500.000. Nggih. Fakir miskin tapi HP-ne 4 jutaan ngoten wong sak mangke niku. Nilainya itu besar ketika pemberian itu kepada orang yang sangat membutuhkan. Tanah makam niku sak mangke yang sangat dibutuhkan. Kesulitan sak mangke niku. Suwe-suwe niku nek nduk perkotaan mboten cukup. Nduk desa ya wis dadi kaplingan sedaya. Sak mangke wis mulai usum perumahane nduk kota, tapi pemakamane niku nduk desa. Jadi karena perumahan di perkotaan itu tidak dipersiapkan punya lahan pemakaman mboten enten. Gawe perumahan gede sak lahan makame niku mboten enten karena merusak citra, sebab makam niku dianggap angker. Lah engko lak perumahanku dikira angker engko nek ana kuburane. Mulane mboten enten ya. Perumahan gawe sak pemakamane niku lho. Engko kiwa tengene cidhek makam niku gak payu omahe ten mriku. Akhirnya gawe lahan makam sendiri. Kula nek mlaku-mlaku nduk pinggir-pinggir Prambon menika niku perumahane nggone wong Surabaya, makame nduk Prambon mriku. Sik lahane sik enten sing kosong kathah. Tapi nanti ketika di sana juga sudah mulai dibangun, wah bingung. Nggih. Akhirnya bisa jadi niku makam niku model koyo apartemen ngoten. Nggih, tingkat ngoten niku. Dikai lemah dukure 5 meter, nisore pondasi kuat, tiap lantai lemai 5 meter, tiap lantai lemai 5 meter misalnya. Nah, niku nek makam numpak lift ngoten niku. Bisa jadi akan seperti itu bumi niki nek wis penuh penduduke. Nggih. Lah makam ya dikejing. Wong pemakaman umum kok dikejing. Lah terus wong liya gak oleh di makam nduk kono. Padahal itu bukan tanahnya. Membangun di atas tanah yang bukan miliknya. Nggih. Samangke mboten kejing, samangke usum nisan sing kotak gak iso dipindah niku. Nek rumiyin nisan niku dincepno sehingga iso dirapet-rapet ngenten iki. Kadang wis cuklek, wis sing lawas-lawas niku. Lah nek ngonten niku gak iso cuklek. Model kotak. Ya, miring ngonten niku. Niku kan sekarang yang lagi tren sekarang kan batu nisan. Sebab batu nisan itu juga bicara zaman. Batu nisan seperti ini iku zaman iki, tahun iki. Sak mangke trene batu nisan niku model kotak, ya miring ngoten niku, tulisan timbul ngoten niku. Nah niku ana loro ngoten mawon wis susun ngarep mburi. Niku 3 4 wis penuh mulai ngarep sampai sikil. Ana maneng wis mboten saged. Ya harus dibuang. Nggih, dilarang suwe-suwe nek gawe ngono mboten iso. Nggih. Apa batu nisane ditumpuk ndukure ngenten ya. Apik tapi nutupi hake wong liya untuk dimakamkan di situ. Termasuk keluarganya sendiri. Biasanya kan dulure sing dijejer-jejerno dheweke. Tapi nek wis dikejeng dulure mawon gak iso. Padahal itu lahan umum, kecuali tanah pribadi monggo. Ten Mesir niku lahan pribadi. Cuma Mesir niku kan koyok negara komunis. Sistem tanah itu tidak dimiliki. Artinya ketika negara itu membutuhkan diterabas wis gak ada ganti rugi. Mulane kata makam-makam niku diterabas dadi lemah nggih gak ada masalah. Karena itu memang milik negara. Cara mriki ngonten sertifikate niku hak guna ngonten niku lho, SHG ngonten niku lho. Mboten hak milik. Nah niku ten Mesir ngonten. Makam niku makam-makam pribadi. Mboten makam umum niku mboten. Makam niku wis makam pribadi. Dadi beli. Sehingga pemakaman niku koyok kos-kosan ngonten niku, kotak-kotak ana pintune, ana kuncine. Makam niku kotak-kotak koyok perumahan ngonten nek teko adohan niku.
blok iki blok niku wonten. Nggih termasuk ten Imam Syafi'i niku. Niku blok-bloke pemakamane nggih ngoten niku. Babu ma yaquluhu idza sami'a adzanal maghrib, bab mertelaake donga barang yaquluhu kang ngucap sapa wong ing ma idza sami'a nalikane krungu sapa wong adzanal maghribi ing adzan maghrib. Doa apa yang dibaca ketika mendengar adzan maghrib? Adzan secara umum nggih enten dungane kaya dhisik nika. Lah niki adzan maghrib. Dungane enten tambahane di samping Allahumma robba hadi dakwati tamah enten tambahane. Wa rawaina ngriwayatake sapa kita fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab hadis Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi an Ummi Salamah saking Sayyidah Ummi Salamah Ummul Mukminin nggih. Perempuan yang masuk Islam sejak generasi awal sehingga ikut hijrah Habasah pertama, Habasah kedua sampai hijrah nang Madinah. Ketika suaminya wafat dalam perang Uhud dinikahi kali Kanjeng Nabi Ummu Salamah niki. Radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Ummu Salamah, cerdas-cerdase wong wedok niki Ummu Salamah niki. Alamani mulangi ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqula inda adzanil maghribi, aku diulangi Kanjeng Nabi yen to ngucap sapa ingsun donga inda adzanil maghribi ing dalem nalikane adzan maghrib donga Allahumma hadza iqbalu lailika wa idbaru naharika wa aswatu du'aika faghfirli. Allahumma do Allah hadza utawi iki waktu maghrib, waktu terbenamnya matahari, iku iqbalu lailika madepe waktu wengi panjenengan. Ini waktunya malammu menghadap, datangnya waktu malam. Wa idbaru nahari kalan mungkure awan panjenengan. Wong kabeh niki miliknya Allah. Siang ya miliknya Allah, malam ya miliknya Allah. Ini waktu berakhirnya waktu siang. Enteke awan tekoe bengi maghrib. Wa aswatu du'aika lan pira-pira donga, pira-pira swara njaluk marang panjenengan. Saatnya berkumandang di mana-mana orang berdoa kepada engkau. Sore niku wayahe wong njaluk nang Gusti Allah. Hamba-hamba Allah ibadukas sholihin niku madhepe nang Allah niku sore padha ndonga. Nggih. Nek kita sore kan sik macet nduk dalan ngoten ya. Faghfirli, tapi nggih nduk jerone helm niku nggih kalih ndonga nggih. Sepeda motoran helmnya ketutup nggih. Nduk ngene kupinge niku disetel Rotibul Haddad dalam perjalanan pulang. Nggih. Perjalanan pulang tapi kali nyemak Rotibul Haddad. Nduk ngene helmnya niku enten earphone terhubung nang ngene HP muni Rotibul Haddad. Nduk dalan-dalan niku ngonten. Faghfirli mugi ngapura panjenengan marang ingsun. Sehingga munajat sak mangke niku mboten nduk masjid. Nduk jerone helm. Nah niku iso ndonga nangis-nangis barang nduk jerone helm niku. Gak ana wong ngerti helme teropong gelap nggih. Iso nangis-nangis nduk jero helm gak ana wong ngerti. Nah niku berduaan dengan Allah di tengah kepadatan lalu lintas. Uzlah zaman sak mangke niku nduk jerone helm. Nggih. Wis ijenan pun nduk jerone helm niku ijenan. Merasakan sendiri bersama Allah. Nah niku mulane helman niku nikmat.
Babu ma yaquluhu ba'da sholatil maghrib, bab mertelaake barang yaquluhu kang ngucap ing ma sapa wong ing ma ba'da sholatil maghribi ing dalem sakwise salat maghrib. Apa doa yang hendaknya kita baca seusai maghrib? Sebelum maghrib atau menjelang maghrib, ketika adzan maghrib dan sesudah maghrib. Wis Islam niku isine ndonga tok. Nggih. Supaya tidak terputus hubungan kita dengan Allah niku nggih lewat donga niku, dan donga niku gak kudu karo longgo. Nggih, zikir niku enggak harus dengan duduk. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Wa qu'udan niku nggih ndukure sepeda motor niku. Nggih, mboten wa qu'udan niku cuma sila ngadep kiblat mboten. Waku udan niku nek zaman sakmangke ya ndukure jok mobil, ndukure sepeda motor, di atas angkutan niku bis, di atas kereta, di atas pesawat niku, di dalam pesawat nggih. Nah, di atas pesawat lugur. Niku waku udan niku nggih niku nek zaman sakmangke niku, sehingga di mana-mana berdoa, berzikir itu ndak pernah putus. Sehingga donga niku ad-du'a'u mukhul ibadah. Donga niku inti saripatine ibadah, karena doa itu satu-satunya ibadah yang tidak dibatasi waktu dan tempatnya. Dimanapun kapanpun donga niku, dan itu tujuan ibadah. Ibadah niku ten pundi mawon. Nggih. Nek liyane donga niku ana waktune, ana panggonane. Nggih, kalau tidak di tempatnya tidak boleh. Haji nggih nduk ngene Masjidil Haram niku. Ten tanah haram niku. Haji liyane mriku mboten saged. Tapi nek ndonga mboten cuma nduk Masjidil Haram. Nggih. Iktikaf ya harus di masjid. Puasa ya harus bulan Ramadan. Selain bulan Ramadan mboten enten poso wajib. Tapi nek ndonga Ramadan atau tidak Ramadan, di masjid atau di luar masjid, di tanah suci atau di luar tanah suci. Dadi ndonga niku mulya-mulyane ibadah. Istimewa-istimewa ibadah niku ndonga. Mukhul ibadah. Intine ibadah niku ya ana nduk ndonga niku. Sehingga orang yang banyak berdoa berarti banyak beribadah. Nggih. Orang yang banyak berdoa niku banyak beribadah. Maka beruntunglah orang yang oleh Allah niku diberi banyak ujian. Karena dengan banyak ujian itu dia akan banyak berdoa. Ya Allah niku biasanya wong akeh ujiane. Nggih. Awake lara, dhuwit gak nyekel, dimungsuhi kanca niku ya Allah e buanter. Sehingga dungane kathah, ibadahe kathah. Sekali dikai dhuwit ya Allah wis ilang. Nggih. Sekali awake sehat dolen mawon ya Allah wis ilang. Tapi begitu dikai lara ya Allah niku beruntung niku. Nggih. Beruntung malih lara ya Allah, sehat ya Allah. Nyekel dhuwit gak nyekel dhuwit tetep ya Allah. Nah niku paling beruntung-beruntunge wong. Nggih. Niku liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Niku polae Gusti Allah, wa nabluukum bisyarri wal khairi, niku tujuane niku. Qad taqaddama, temen wis dhisik. Qoriban ing dalam waktu baru saja, ngoten. Qad taqaddama qoriban, baru saja. Apa annahu sak temene wong iku yakulu ngucap sapa wong donga akiba kullis sholawati ing dalem sakwise ngiring-iringi salat saben-saben pira-pira salat ngucap al adzkara ing pira-pira zikir al mutaqaddimata kang wis dhisik. Baru saja diterangkan
doa apa yang dibaca oleh seseorang seusai sholat 5 waktu, yaitu zikir-zikir. Wa yustahabbu lan disunnahake opo ayyazida. Jadi donga 5 waktu secara umum sudah, baru saja. Lah sekarang secara khusus doa zikir setelah sholat maghrib. Nah enten tambahane. Wa yustahabbu lan disunnahake apa ayyazida yen to nambahi sapa wong. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong ba'da ayyusolliya ing dalam sause yen to salat sapa wong. Sause salat sunnatal maghribi ing sunnahe maghrib. Ngucapno ma ing, nah niki fayaqulu ma ing zikir. Rawainahu kang riwayatake sapa ingsun Imam Nawawi ing mafi kitab Ibnu Sunni, panjen kumpulane zikir kitab Imam Ibnu Sunni niki nggih. Amalul yaumi wal lailah, amalan sehari-hari. An Ummi Salamah saking Ummi Salamah. Bojone namine Salamah. Abu Salamah, anake jenenge Salamah. Salamah niki lanang. Nek ten mriki Salamah mesti wedok. Nek Ummu Salamah wedok, nek Salamah niku lanang. Abu Salamah niku sepupune Kanjeng Nabi. Ibuke Barroh namine niku budene Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Salamah niku istrinya sepupune Kanjeng Nabi. Terus sepupune Kanjeng Nabi Abu Salamah niku wafat seusai perang Uhud, mboten pas perang Uhud mboten. Setelah perang Uhud ada luka yang parah menyebabkan beliau wafat. Nah, tahun keempat Hijriah, 1 tahun kemudian Ummu Salamah niku dinikahi kali Kanjeng Nabi, perintah Allah. Sedaya pernikahane Kanjeng Nabi niku perintah Allah. Sebab Kanjeng Nabi setelah menjadi Rasul, pernikahan sing nggih kabeh settingane Allah. Cuma sing sadurunge Kanjeng Nabi dadi Rasul niku nggih pernikahan dengan Sayyidah Khadijah niku. Kalau wahyu itu disepakati turun setelah Nabi menjadi Rasul, maka semua pernikahan Nabi niku berdasarkan wahyu. Ada satu pernikahan Kanjeng Nabi yang tidak berdasarkan wahyu. Karena disepakati bahwa wahyu itu turun setelah menjadi Rasul. Tapi kalau sebagian ulama wahyu niku bisa muncul sebelum Kanjeng Nabi dadi Rasul, ya bisa juga. Niku hanya pernikahan dengan Sayyidah Khadijah. Sing murni nikahe wong lanang kali wong wedok, mboten pernikahan seorang nabi atas perintah Tuhannya. Selain niku semua pernikahan Kanjeng Nabi niku bukan pernikahan laki-laki dengan perempuan, tapi pernikahan seorang nabi yang diperintahkan oleh Allah. Mulane nek nikah malih niku wis nikah ngoten mawon, gak usah nek muni sunnahe Rasul. Sebab Kanjeng Nabi ndak seperti itu. Mboten seperti itu. Pernikahan Kanjeng Nabi niku diperintahno Allah. Tidak dilarang, tapi gak usah tek nggawa-nggawa sunnah Nabi, sunnah Rasul niku ngerusak niku tambahan. Akhirnya engko nek keliru sing disalahno sunnahe, sing disalahno Kanjeng Nabi nih. Kalau ternyata pernikahan itu karena faktor dunia, karena syahwat, karena apa niku sing elek boleh sunnahe. Wis boleh ngoten mawon. Boleh kalau mampu, kalau adil, kalau mampu. Wis boleh ngoten mawon, gak usah muni sunnah Nabi. Malah dalil malah. Wong gawe nuruti hawa nafsune kok dalil. Nek boleh niku boleh panjenengan. Niku malah bener, muni boleh niku malah bener. Dalam artian memang tidak dilarang asalkan mampu. Nek atik muni sunnah Rasul niku tambah keliru tambahane. Bintu. Nggih. Mboten paham pernikahan Kanjeng Nabi.
Nggih. Pernikahan Kanjeng Nabi niku berat sedaya. Allahumma pundi wae. Qalat ngendika sapa Ummu Salamah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idan sorofa niki duhae niku 5:42 enten sing 45 malah 5:42 idan sorofa nalikane bubaran sapa Kanjeng Nabi min sholatil maghribi saking salat maghrib yadkhulu mongko manjing sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi selesai salat maghrib beliau masuk rumah. Salate Kanjeng Nabi niku nek fardu nang masjid, nek sunnah niku nang omah. Nggih. Apik-apike salat cara Kanjeng Nabi, tapi nggih mboten dilarang, nggih. Mboten dilarang kok dikira dilarang. Nggih. Niku nek fardu nduk masjid, nek sunnah niku nduk omah. Kados sing hadise Ibnu Mas'ud nih kalau nggih, ketika ditanya ayyul afdal salatun fil masjidi am fil baiti. Kanjeng Nabi mana yang lebih istimewa? Salat di masjid atau salat di rumah? Kanjeng Nabi jawab, "Ala tar, lho, sampean gak ndelok ta? Sampean gak ndelok omaku ta? Ma aqrabahu ilal masjid." Alangkah dekatnya rumahku itu dengan masjid. Fa wallahi, nggih, demi Allah salat nduk masjid iku ahabbu ilayya min salati fil masjidi illa maftaradot, kecuali salat yang diwajibkan. Nah, niku. Salat sing wajib niku tok baru Kanjeng Nabi seneng nek nduk masjid, tapi nek sunnah seneng nduk omah. Supaya ada bagian rumah kita itu untuk sholat juga. Mboten omah niku cuma gawe turu, ngorok, gawe buang hajat, pipis, ngengek. Ya. Omah apik-apik, larang-larang dibangun cuma gawe turu ngising, turu ngising, turu ngising. Nah, niku gawe sholat. Karena sholat itu bercahaya. Sholatnya nduk masjid tok mboten, ya karo omah. Kanjeng Nabi nggih ngelarang, jangan jadikan rumah kalian itu seperti kuburan. Digawe turu tok kaya kuburan. Nggih, tapi gunakan rumah itu untuk sholat. Syukur-syukur gawe ngaji, gawe niku. Karena itu menghasilkan cahaya. As-sholatu nurun. Sebab kita itu butuh mendidik anak-anak kita, keluarga kita. Cahaya itu memudahkan pendidikan. Cahaya rumah itu didapat ketika rumah itu digunakan untuk sholat. Sehingga rumah itu menjadi rumah yang bercahaya karena digunakan untuk sholat. Ketika rumah itu bercahaya, maka hati penghuninya itu padang, terang. Mboten rupek, supit, susah, ruwet. Karena sebagus apapun rumah tanpa ada sholat di dalamnya, niku penghuninya niku gelap hatinya. Kalau sing sholat blas nduk omah niku. Nah, gunakan rumah juga untuk sholat. Karena itu untuk mendidik keluarga. Tapi masjid jangan sampai kosong. Karena masjid ini untuk mendidik masyarakat, butuh cahaya. Kampung sing masjidnya makmur, niku suasana kampung niku sejuk. Seliwar-seliwer wong budal nduk masjid niku lho. Mulane pun dilarang ibu-ibu nang masjid niku pun dilarang. Wedok iku salat apik nduk omah niku zaman durung aman. Wong gak paham sababul wurud hadis niku. Bojone nduk pasar gak dilarang, bojone nduk masjid dilarang. Niku kan aneh niku. Bojone nyambut gawe digonceng ojol gak dilarang, bojone nduk masjid dilarang. Lah niki gak masuk akal blas niku. Dulu perempuan dilarang terus Kanjeng Nabi api-apike wong wedok salat iku nduk njero omah niku ketika suasana Madinah niku belum aman. Jarak rumah dengan rumah yang lain itu jauh. Sehingga perempuan waktu niku dikengken salat nduk omahe.
Tapi ketika Madinah itu sudah aman, Kanjeng Nabi malah ngengken wong wedok niku salat nduk masjid. Nggih, malah dibikin soft. Nggih. Afdalu sufufir rijal awwaluha. Nggih, wa afdalu sufufin nisa akhiruha. Niku Kanjeng Nabi ngatur sofe lanang wedok niku menunjukkan bahwa salat di masjid zaman Kanjeng Nabi lanang wedok niku sangat dianjurkan. Dilarang Kanjeng Nabi, sampai ojo ngelarang perempuan ima Allah datang ke masjid. Jangan larang hamba-hamba Allah perempuan datang ke masjid. Hadis sing koyok ngonten niku nggih enten, cuma sing dipopulerno niku hadis sing fi qril baiti, salate wong wedok sing apik. Lah niku wong niku kan sepihak. Nggih. Asale sing lanang niku cemburuan ta napa ngoten. Sing wedok budal nduk masjid curiga. Tapi nek nukokno dheweke panganan metu nduk warung karena untuk kepentingannya ndak curiga. Nah niku wong wedok nduk ndi-ndi, nduk pabrik oleh, nduk pasar oleh, nduk dalan oleh. Lah kok nduk masjid malah gak oleh niku, padahal masjid niku tempat paling aman. Nggih. Masjid itu tempat paling baik kok malah dilarang niku lho. Lah niku keliru nggunakno hadis zaman Madinah durung aman niku keliru, jelas keliru. Sak mangke niku perempuan yo ramaikan masjid niku, sebab seliwar-seliwere ibu-ibu nggawe roko liwat dalan niku membikin suasana kampung niku sejuk. Daripada lari-lari sing pojok kono cangkruan, pojok kono cangkruan, kadang nggawe botol-botol aqua padahal jerone cokrik. Jerone niku minuman keras, gawe botol aqua Pak, sak mangke mboten gawe botol koyok biyen, nek biyen niku gawe kebanggaan karena belum malu. Sak mangke rasa malu itu sudah mewabah, tapi orang sudah pandai menggunakan banyak cara. Diwadahi botol-botol aqua, koyok-koyok ngombe teh padahal yo. Nah, daripada kampung niku diisi ngonten seliwar-seliwer ibu-ibu niku lho sing sregep nang masjid niku. Niku nggarai kampung niki suasananya sejuk. Sebab kampung niki butuh cahaya. Mboten cuma baiti jannati, tapi bagaimana baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur niku nggih lewat cahaya salat niku. Nggih. Lewat cahaya salat niku baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur niku. Maka rumah juga harus dihidupkan dengan salat, masjid juga harus dihidupkan dengan salat. Rumah untuk mendidik keluarga masing-masing butuh cahaya. As-sholatu nurun jari Kanjeng Nabi. Mulane Isra Mi'raj niku berangkatnya minal Masjidil Haram, sebab masjid niku sumber cahaya. Nggih. Sumpek-sumpek digawe iktikaf ten masjid padang. Nggih. Oleh sing sumpek niku atine, begitu mlebu masjid panggonan salat, tempat yang penuh cahaya, atine kesetrum padang. Selesai masalah niku. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Karena cahaya itu satu-satunya di dunia niki yang memiliki kecepatan paling tinggi niku kecepatan cahaya. Lah Isra Mi'raj niku butuh kecepatan. Nggih, ndak ada pilihan kecuali dari masjid, mboten teko daleme Kanjeng Nabi. Min baiti Rasul ila mboten, tapi minal Masjidil Haram. Nggih. Daleme Kanjeng Nabi niku waktu Isra Mi'raj niku teko Sayyidah Khadijah niku pinggire Marwah niku. Pintu keluar Marwah belok kanan niku enten WC sing lawange kuwatah niku. Lah niku sebelah WC niku daleme Sayyidah Khadijah ni sore lampu niku. Lampu gede ndukur padang niku pinggire WC enten lampu. Lah niku ni sore lampu niku daleme Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi bergerak dari situ menuju Ka'bah niku. Buruk ditambatkan di pinggir Ka'bah mriku. Berangkat minal Masjidil Haram dan mriku. Sampai tutup ilal Masjidil Aqsa. Niku masjid. Karena tempat bercahaya. Jadi rumah dipadangi gawe salat sunnah, masjid. Misalnya kuah kula nek adik qobliyah ba'diyah nduk omah niku gak dadi. Ya nduk masjid 2 rakaat, nanti 2 rakaatnya di rumah.
Umpama mbleseto ngoten wis ngelakoni qobliyah ba'diyah. Tapi rumah juga dipakai. Salat duha, salat tahajud atau salat yang lain. Syukur-syukur semua penghuni rumah. Suaminya, istrinya, anaknya niku juga punya saham untuk menanamkan cahaya di rumah niku. Mboten salah satu saja, engko sing padang wong sijine mboten. Bapake teko, ibuke metu, ibuke teko, bapake nang warung, anake tambah gak mule-mule. Nah niku mboten cahaya ketemu cahaya. Cahaya ketemu kegelapan. Gak iso lungguh bareng niku lho mboten saged. Justru lungguh bareng niku karo kanca-kancane nduk warung. Mboten karo bojone, anake nduk omah. Ngobrol anak bojo nduk omah. Nikmat. Ngene ku swarga. Ngonten niku iso nek omah iku digawe salat. Gampang ngerukunno anggota keluarga niku gampang nek omah digawe salat niku. Tapi nek omah mboten digawe salat niku ngerukunno niku angel. Oleh cahayae gak ketemu. Idan sorofa min sholatil maghrib yadkhulu fayusolli rakaataini. Kanjeng Nabi selesai sholat maghrib masuk ke rumah sholat 2 rakaat. Summa yaqulu nuli dawuh Kanjeng Nabi fima ing dalem donga yad'u kang donga sapa Kanjeng Nabi ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Di antara doa yang dibaca Kanjeng Nabi niku maksude fima yad'u niku di antara doa mboten donga niki tok. Di antara doa yang dibaca Kanjeng Nabi ba'da sholat maghrib 2 rakaat ba'diyah maghrib di rumah itu adalah ya muqallibal qulub. Duh zat kang molak malik ati piro-piro ati sabit mugi netepake panjenengan kulubana ing piro-piro ati kita ala dinika ing atase agama panjenengan. Wa rawaina wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtaghim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.